Apel iso urip nang tempat panas. Aku biasa dibuli kambe wong-wong soalé aku enggak gampang percaya, begitu saja. Jadi aku nyoba golek carane piye amprih biji apel kuwi sing tak pangan ya iso tumbuh. Ternyata alhamdulillah iso tumbuh. Tempat gin aku termasuk dataran rendah nang blitar panas ya, beda kambe watu Malang. Termasuk bapakku pun ragu, lek like apel iso is uwib. Ternyata bener. Pasta tandur yang lemah bijine gak iso tukul. Oke, okay. terus ayo golek-golek nang YouTube. Matur suwun yo sampean-sampean iki sampean seurang apa tanaman sing ndudohi cara nandur apel lewat biji dengan cara dikulkas. Alhamdulillah tukul to yo iso uwib. Saiki wet apelku sekitar sak meter dawane duwe ya. Upama sampean pengin ngerti wet apelku, sampean buka YouTube, mari ana ketik apel Arjuna gosong. Nah, insya Allah wingi sing muncul apelku. Nah, kuwi carane gampang banget neng video iki tak jelasne. Intine, apa sing diomongne wong kuwi belum tentu 100% bener. Ngga kae wong kuwi panggone salah. jadi nek sampean pingin melakukan sesuatu yola konono sing penting dilakoni kanti bismillah eling kaming ge Gusti Allah sayang sampai sampeyan